Aku kok pengen roh kowe bahasa Inggris kowe. Iki aku bahasa Inggris, Mister. Yo, you jenengmu sapa? What's your name? What your name, Mr. Paul? Long name. Burine long. Long name. Long name, nama panjang. Paul Springford. Hah? Paul Springford. Oh. Paul Springford. Paul Springford. Yes, no problem, no problem. Kok no problem tok kowe. Iki ngomong apa to, Cil? Iki koncoku, Bos. Lah lek mau omongan modele kaya ora. You Australia toh? New Zealand. Bahasa Inggris. New Zealand. New Zealand. New Zealand you kanguru. No. Kanguru mbiyahmu ngawur. Kowe iki genahno tem kowe sing modern genahno. You Selandia Baru. Selandia. Ya. Selandia. Ya. Oh iya, enggak Selandia apa-apa. Baru. You like badokan ini apa ya, Mas? Aduh.